Mengke Pak Tri. Ngomong masamu ibu-ibu nek kado. Wis to. Kalah karo ras terkuat di dunia ini apa nyurung. Mengke mulai. Tandang kaya ngono. Ngomongnya aku ya gumun kok Mas Dar. Model iki nek kon teko iki jane iki ya dromah jameh lho, tapi nek wis kadang kaya tipe kowe iki. Wis kado rada anget sakjane ya oleh nuthuk kok ya yak-yak kae. Rokoke pun Pak Kote dereng. Ya. Jan-jane kowe sesi pertama gue nek bar kirim doa acara wedak ribeh Sri Kandi Laras muni. Sesi kedua gue jam 8 esuk kae wis muni jagoan. Terus jam 11 temu manten, jam 1 sampai jam 5 Sri Kandi Laras muni. Gue nek nggone mantu nggonku ngono kuwi. Bar kirim doa wedak ribeh Sri Kandi Laras kudu muni. Niki nggak Sulojo Pak. Oh bener Mas. Renangan jam 8 kudu nek lagi. Ayo Sri gayo kita mlebu rene. Nyapa ning jaba kuwi. Kene nang tengok-tengok karo Sri Kandi Laras. Mlebete Pak Gayo mantane gak apa-apa. Jan-jane